Nagari Wirata kadatengan parang muka. Sapa? Mungsuh sing teka sapa? Mboten pangling menika saking nagari Trigarta. Prabu Susarma ingkang wangsul badhe bedah nagari. Wah, yang satelek ora duwe isin. Ingsun dhewe kabangan methuke karo Susarma iki. Wadya Wirata, ayo maju. Murahan arane ngajure kena guru bangsa tata kaya butula ora panjriting turangesti perkata ingkang Swacala layu sabe ora mangling putra Wiraka utara iya Wadya Trigarta sing biyen wis tau bedah Praja Wiraka kowe suca permana ya ora mangling karo aku wandamu ora malih ya mung kaya ngono kuwi ajeng kowe tekan arep opo ayo Ratu Wirata maju rene kaya nyembah dalaman sing iku tak tugele glone ora sah golek sing ora ono anake lanang ayono wah makna sastra jendramu wateken aji japa mantramu tebulak dadam mlesat gamu aja tak dosa Hey! Wait! Mangga manggro terus sundar Hey! Has! Hop, Etian! Hey! Oh! Hey! Oh! Hey! Hey! Sakti kowe! Yo, iki jalurmu. Biar. Hey! Hey! Sakti kowe. Hey! Has. Ayo. Waduh yo. Wah. Wedian. Ayo. Oh, hop. Hi, hop. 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 Yo, wait. Wait. Lo, hi. Hi, hop. Wait, yo. Hey, hey, wait. Ya, wait, wait. Ya. Hey. Has.
iya. Woi, hoi, hoi. Tian. Tian. Hoi. Mundur. Gulungan genderamu bongkok ana gamanmu. Prabu Wasusarma iki. Prabu Mansawati maju. Ratu Rai Gedhek, Ratu ora duwe isin, kaya patrapmu kuwi. Isin, tresna kok isin. Tak rewangi tata ing pati, tak jaluk utari. Ora sah lamlawatul ngucap. Aja ngimpi kowe bisa mboyong anakku Utari. Tangeh kelakone. Wah, edian. Maratu kok kejeme kaya mengkene. Kowe duwe mantu aku ki ora gelok Prabu Masopati. Duwe mantu Prabu Susarma ki ora gelok. Upama aku sida karo Utari, Prabu Masopati besok bakal geden-gedenan rabiku karo Utari. Ayo tontonan apa wae tak gawa rene. Wong edan aja ngomyang, aja ngomyang patrapmu kaya wong kokean jubung. Minggat to aja ngreget-ngregeti Praja Wirata. Kelakon penjangkamu watur bisa ngelangkai bangkene Prabu Mansopati. Wah, arep jajal romantune cobanen. Mantu gelut karo maratuwa. Ayo
lagi aku iki mara cobanen yen Prabu Matsapati kepengin ngerti apa sing dadi kekuatane Prabu Susarma karep ben ora sangga runggi. Oh iya, Susarma kae jebul sekti tenan. Pokean cerewet bae. Wait! Yan, tangane antep mara tuwaku. Hei! Ya, hati-hati ya bapak. Bapak raimu. Ayo, Mutiare. Wah, lagi lo. Hoi, Mutiar. Hoi, buat ke geremu. Wah, nun sewu. Wah, calon mara tuwa ida-ida. Ane ora apa-apa, nek nyoba karo mentune. Hei. Yo, rasakno iki. Ayo. Aduh. Wae biar. Loro tenan tangane yo. Aduh. Yo. Bocah. Aduh. Ya. Ora kena dieman kowe. Hot. Oh, hot. Oh, biar. Woi. Woi. Kowe pancen ora kena tak iman Prabu Matsapati. Yen jane kudune aku ki mundi marang calon mara tuwa. Ning gandeng kowe ora bisa ngreksa marang jenengmu. Ing kene margane matimu. Susarma. Aku aja tok gawe wirang. Yen pancen arep mateni aku, pateno. Kelakon tak wirang-wirangke. Tak seretmu bang alun-alun nganggo jarane. Hey! Hey! Hiya! Hiya! Hey! Hey! Oh! Nuwun. Sulikun sangkan sing langit kalap-kalap Naton lir kindanging sang mawe gandrung Sabarang katulu ukir moyak maying Bilawa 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 apa leren nggonmu mregat kebu yen arep njaluk pajek sesuk aku urung kepayon aja ngregoni wong bleh Bilawa aja ngregoni wong nyambut gawe kene iki ngene wong nyambut gawe ora ngene wong jagongan lereno dhisik monggo yen ngati leren ana sing njukuk daging piye coba apa kowe ngragati aku
wong ya ora sampun pajak pasar oleh ku bayar telat oleh gedemel uring-uring kali ngono aku arep nutuke gawe aku eling yo Di Kyai Bilowo aja ngregon-ngregoni jane iki eneng apa tekan kene aku ora bakal njaluk sampun pajek terus areng opo ngertenono Bilowo wektu dina iki Wirata bedah apa sandung ora pati karo aku awit ana parang muka saka ing Praja Trigarta kang wani bakal bedah Praja Wirata Di lah prajurit sing ana Wirata kae duwe apa prajurit sing ana Wirata kae diblonjo karo kawula kaya dene aku oleh bayar pajak saiki ana apa-apa lah kok malah dibiyuke karo para kawula lah prajurit kae dhewe apa mudha pating penteleng wae Kyai si ora iku ana sak ngisoring pengayoman Praja Wirata bab goreh rongeng Praja Wirata aja mung tok pasrahke para prajurit wae sepira akeh prajurit nanging para kawula lan para warga Wirata kono dhewe kudu rumangsa melu handarbeni kudu melu ngurung kepilan mulat sarira hangarasa wani aku kowe ora kurang darbeni sing kepiye nalika semono aku dadeke jago aku ya wis gelem ora perlu sira ngundat-undat lakon sing wis nanging wektu